Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat menjalankan ibadah puasa. Hari ini kita endang-endang guys, setelah beberapa hari di rumah saja. Palang sore iki yen entek. Padha mrutuk grimpil iki. Polkatmu kes entek. Iki wis entek wong tak ceblok lek iki kek. Duwe polkat seluang tintekne ceblok. Lah iya. Aman nek mu rasah nyemprot. Rasah nyemprot. Jagungmu. Iki kaya nyemprot suket lah iki. Sukete kaya ngene ya. Astagfirullahaladzim. Apa? Lah nek ku nang kono kae ambles sak tre bolong ngronggong kae ya ilang 3 luwang. Ngelongi donge telo iki gejongi ya minggir amban. Dus loro gakne sak pondongan apa ya wis warek. Cengkeh kuwi sarek kuah iki. Cengkeh kuwi sarek kuah. Lah iki subur. Lah nang omah ke jek 5 lho, atok iki tak go apa? Oke. Kayak iki ke sing ulur Yuyanti karo Yutuk ya paling salok apa mau ceblok. Iya. Ku ya arep ngelongi dong telo sing grumbul-grumbul ki prayong iya ming klek ra tilongi. Wendak dibalekne ta apa ning sor kono sih an? Kok ngesor kono aku engko soleh sak gendongan enteng.